Oke, masih bersama bertemu dengan Gunawan Intercept Kapusan Janji Tuhan. Neng apa ana tresno yen putu bisa, neng apa wis yen kawe susah, lungamu kawe kelo nyiksa atiku loro, aku wong isih urip mbok anggap wis tanpa nyawa. Neng apa kowe janji yen mung ngapusi, neng apa kowe rong ati yen mung larani, tresnamu wis ilang karing kaya angin, yen ngerti kaya ngene kenal kowe ora pengen, larane ati iki nganti kapan ora ngerti, sepene ra ono sing nambani, larane ati iki nganti kapan ora ngerti, marine yen kowe bakal ngugemi janjimu. Oke, intro Gunawan Intercept. Oke, salam ketemu kembali dengan Ika Ragil. Ika Ragil, warga Gunung Kidul. Ngapa kowe tresno yen kudu pisah, neng apa kowe seneng yen gawe susah, tresnamu wis ilang karing kaya angin, yen ngerti kaya ngene kenal kowe ora pengen, larane ati iki nganti kapan ora ngerti, sepene ra ora wong sing nambani, larane ati iki nganti kapan ora ngerti, marine yen kowe bakal ngugemi janjimu, larane ati iki nganti kapan ora ngerti, sepene ra ora sing nambani, larane ati iki nganti kapan ora ngerti, marine yen kowe bakal ngugemi janjimu. Oke, terima kasih Kapusan Janji, semoga terhibur dengan lagu Kapusan Janji. Oke, terima kasih sama Gunawan Intercept